Babu, Pak Pur, Pak Bupati, Sembah Kaswun, sehat selalu ya Mas Kemet. Dalem, Pak Babuk, napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Babuk. Nggih. Ini Hahe koordinator iki. Wah, yo ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Gak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah, nak menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak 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 Babu. Pur, Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini didum ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa bahasa Indonesia kok didum lho. Dibagi. ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Met kene, Berarti Met. sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya makanya. Loh, Kok raimu elek ngono? padha rambadroke ta. Diomong ya. Angger enek-enekan iki aku. Selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Mboten. Nyanyi ora. Nah, iki Mas Yoyo lho jelas. Met. Nyanyi. Sabar Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong sabar kuwi. Sesuk ya didak-idak kancane kaya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, Ndak sama sekali. sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya wis berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Lah lho. Lah Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene Ojo, aku sini masuk njaluk dhewe. Iki tenan, iki malah iki nyoh. Kok kono neh. Ora Ora jelas nek iku. Kan. Ah, nggih. Dibuka sik, Matur dihitung suwun, aja njok kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwono, sik. Met. Oh, Iki ndak nyuwun ndak sewu. dadi fitnah, ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar Met. Wis Nggih. jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora apa-apa. Piye? Lho, jenengan nak badhe buah napa? Maksudnya iseni. Eh? Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa, iya ta? Damet, Sapa? milih di kiri apa kanan? Nah, Oh, bedhekan Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya Met. Ayo kok ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis gawakno. Slendro kene. Oh ya, kene-kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya siap. Nah. Nang, Mbok bedheken. kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi iki? Iki yang ini. Oh iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Nggih. Milih ne. Milih nih, mau enggak milih nih? Ya milih ne. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih ne. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku Met. Iya. Ora enak papan kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, iya. Angger jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono jelek kok. Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, salindri karo salendro. Lah waduh.
Salindri iki salewang iki. Niku saleho, Pak. Salewo. Salindri saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso gagah dhuwur piye maksudnya? Kok sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagelan paling iki rasane pelek iki nyuwun sewu Mas yo iki tak Mbak Niken mohon izin. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to Mbak Dede. Meni kan ro ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok e. Kaya alok mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar, sakmene mbiyane masyarakat Medan ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe, Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis serasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene. Oh iki jelas sinden madang geden. Sing Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki madang geden. Madang Kara niki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan ora. Sek legan lulusan isi. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese ro ndek bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Lho, Sik. kok ora ngaku piyai sak alun-alune ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Mas Yongge ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Lho. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal men? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kono gek apa iki ngaku-ngaku ya. Sik Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan iki cantik, dosen ya to, sinden kondang. Ayo. Mosok gur entuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuk penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah mboten. Piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Lho, sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo ki rapi selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Apa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa geloblas. Lho, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken iki awake tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah, jak neda mantar GL Max buyanter lebat. Teko mah ganti cahe. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Kan kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok kok meneng ae. Terus takon, yo Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK ki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah senam Pilates. Anu fitness. Pilates. Nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Dadi aku nek buone dikon nggo nguri e, gak melu ngono. Nek isoe bojo pegaten Met wis elek bojomu iki. Iki piye bocah kok?
Elek bojomu kula isin mati kanca niki. Dosa wae. Lho, bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan wae. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lho tenan lho. Waduh. Sapa? Aku yang mau ngomong to jare. Dirungane sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae keliru sithik. ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah kok kula wingi kan tanggapan ki nganjuk mampir gawe Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek di sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru Kang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Ya bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Waduh, berarti kowe ruwen-ruwen kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Dek nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Ayo. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nggih. Akhir nganggo R iki bir kita akeh-akeh. Oh, pilihan Nduk iki antarane Negara Angin apa Tombo Kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara Angin? Oke. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo. Ayo coba kaya apa? Negara Angin. Yo Nduk, berdiri cacos. Kilometer
Matur sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih, kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasane. Nah, nggih. Mugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang, para YouTuber. Ha iya. Akeh banget sing kepareng ngrekam iki. Ha iya. Sing ngadate isu meni sukses ora tau ketok ya, Terus. Engko tak goleki nang endi to jenenge. Kadang-kadang saking caksi ya menika para nom-noman sing gemar wayang matur nuwun tak aturi Sri Huning Mustika Tuban dening mantune Mbah Sukron Suwanda Ibu Sukesi Rahayu ya Bu. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresna tuwen sabaya pati marang Raden Wiratmaya Dalem. Niki lho ingkang sami mirsani tasik kuatah sanget. Ah nggih. Saya ingkang remenaken generasi muda Madiun ingkang remen kalih Ringgit Purwo tasik kuatah sanget. Terbukti teng wingking nika cah enom-enom sing mirsani ya Allah kathah sanget. Ngoten. Nggih. Nggih. Kae muga-muga Bu Kesi sing jenenge wayang iki tetep berjaya sepanjang masa walaupun zamane berubah menjadi apapun khususnya teng Madiun wayang tetep eksis sepanjang zaman ngono kuwi panyuwunku. Nggih. Ngono kuwi nggih. Dan nika priye? Membanggakan sekali generasi muda Madiun ingkang remen wayang. Sebab zaman sakniki niku pun mulai mengkhawatirkan lho Pak Dalang. Loh kok iso? Karena perkembangan wayang niku sampun dipun seret ilmune kalih bangsa mancanegara. Niki angger musim liburan bangsa Amerika, Inggris, Prancis, pokoknya kakek benua pundi-pundi sami ngangsu kawruh babakan pedalangan kalih karawitan teng Solo. Nah niku enten sanggar-sanggar kantong-kantong budaya sing ditekani kalih bangsa mancanegara. Lek awake dhewe iki enggak ngerungkepi bener-bener keseniane awake dhewe, bakale awake dhewe iki sinau gamelan, sinau ndalang ning Amerika Serikat kono. Amerika Serikat. Ora. Iya nggih. Bener kaya ngono nis, percaya yakin wae pokoke Bu Kesi nadyan kaya ngopo lan kepiye, lek nun sewu nabuh piyai manca, piyai Jepang, piyai Amerika, piyai saka Eropa apik ana akeh. Terus apa kuwi jeneng nyinden kae ndek ben kae Mbak Megan apik. Nek lek ndalang ki angel. Nan. Ndalang ki angel. Sapa neh jenenge dalang ngempet nguyuh mongko sewengi.
Kuwi kanggone wong manca kuwi angel kaya ngono kuwi. Ha iya, ngono kuwi. Saya nes sila tumpang. Ki sila tumpang ketoke gampang. Nek ra kulino iso metuntung lho ngono kuwi. Ngono. Iki dengkule iso munggah ruwene ngono kuwi. Ha iya. Kuwi ya mergo tinggalane para luhur biyen ya, Kang. Heeh, wis percaya, wis percaya. Sing penting antarane pejabat, masyarakat, seniman tetap bersatu untuk teguh mengibarkan bendera budaya di Nusantara. Nah, kuwi penting. Ya. Contonipun kados para penggede wonten ing Kabupaten Madiun iki Bapak Hari lan Bapak Wakil lan sedaya tansah peduli kalih seni tradisi wayang. Mugi-mugi Madiun boten bosen-bosen nglestarekaken wayang kulit sepanjang zaman. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Lanjut, Bu. Katresnane wiraya Matur sembah nuwun. Ha. Iki nyuwun pangapunten, Gong. Iki ana layang sing malah kesingsal iki mau. Diwaca sik mbok menawa sik kepareng jenak pinarak urung kundur, Tru. Sugeng dalu Pak Dalang. Dalem nyuwun gending langgam Saderma utawa Sadarma apa iki? Kalian Woing Aren. Dipun kendangi kalian Mbak sapa iki tulisannya apa ki nang? Mbak RD. Mbak RD. Nggih, Mbak RD nggih. Sembah nuwun saking Mbak Anggi. Mbok menawi tasih lenggah monggo mriki. Mbak RD. Nyuwun ngapunten jane niki layange wiwit sonten ning ketutup. Napa niku rokok, dhuwit napa-napa akhire malah teng ngisor dhewe. Tasik Nun? Apa sih? Oh, Masya Allah. Waduh, duh. Mriki, wah, alah. Jan nggih. Mriki, Mbak. Mriki. Oh, nggih, sami-sami.
Jenengan yaene kok ngangge ireng kok arep layat ae, Mbak. Ora kowe ya ireng, irenge langgeng kok, Le. Ha iya nggih. Aduh, Kyai le sopan nggih, nggih. Ngapunten, Mbak. Lho kaya ngono ki etikane tata kramane. Sik ngasta mik sik. Niki badhe ngendang, badhe nembang napa, Mbak? Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Badhe ngendang. Ngendang. Nggih. Monggo kendange gedhe niku karo sampean. Lah pripun? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Asma utawi nama lengkap sinten? RD Tia Prajayekti. Praja. Alon mawon ora kula ni wong tuwa. RD Tia Prajayekti. RD Tia Prajayekti. Oh, nggih. Daleme pundi? Tapelan, Balirejo, Madiun. Apelan. Tapelan. Oh, tapelan. Nggih. Pak dalang anggere kliwat jam 1 rada budeg nduk ya. Nggih, kelas pinten, Nok? Kelas 3, Pak. Kelas 3. Nggih. SMKI. Wah, SMKI pundi? Surabaya, Surakarta, Surakarta. Pundi? Surakarta. Surakarta. Wah, alah. Nggih. Cacak. Ngati-ati teng mriko. Ayo. Kula mbiyen dadi korban. Ayo nggih. Hati-hati ya nduk teng mriko nggih. Nggih, Bapak. Ya, pokoke diniati tenanan le nyecep kawruh. Ayo. Nggih. Semenanan. Tak cilik lho. Oh iya, ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Napa sik niki? Langgam Saderma? Nggih. Nggih. Sing nembang sinten Saderma? Mbak Dian. Oh iya Mbak Dian. Coba kaya apa? Nggih. Iku nduk sayu. Nggih. Jarike apike kaya ngono ora ayo. Oh iya. Wah, elok tenan ayo. Cah cilik-cilik do ning panggung marai seneng ayo. Mbak sesuk malam mingguan ayo go dijak kabeh. Termasuk dirga. Ayo. Aja kesel kabeh le nabuh lek dirga nabuh ora. Nggih. Non. Dites. Cobi swantene nduk. RD, ayo coba. Sone piye? Ayo. Nggih. Deng, ayo. Ayo. Nah, tung. Ndalendep. Boten nggih pun mungel nggih, Mbak nggih. Ayo. Aja diware elek lho, kuwi bocah lurus lho. Ayo nggih. Loh, apa ki mau? Oh. Ayo. Nggih. Cobi langsung Mbak Dian coba kaya apa? Nggih. Wewangsane prasujana kang wis limpati pambekti
Ampe lho kuwi ora gampang lho kuwi kendangan cara selo kuwi. Ha iya ngono kuwi. Dung tak dung tak endung tak ndet tak kentuk tak kentuk ora. Tuntuk ngono. Blak kuntuk ndet lah ya. Tuntuk blak kuntuk kentuk. Ora kentuk sing kentuk kowe kuwi ora. Jas temenanan RD pancen yo dolane ning Klaten ya to, Nduk. Ngene Pak Wito Radio Klaten kok ya. Wah nggih. Lah ya jas kendangane kaya ngono. Iki anu langsung wae ngaren, Nduk R. Oh nggih Pak. Oke, siap. Nah, coba kaya apa? Ya Mas. Nggih. Oh kiwa ding lali tak kira tengen aku wae. Gunange kiwa. Ayo Mas Dwi, enggak, nguriin Mas, ayo Mas. Kowe tekan gawe kancane kok muriin piye ora. Mangga, ayo Woeng Aren, ayo pengendang RD, yo.
Alhamdulillah iso mandek ya, Truk. Ha iya. Semelangku lek nganti jam 4 ngono terus e. Rene Nduk, Cahayu rene ana bebungah nggih Tondo Tresno wae saka Pak Dalang ngriki nggih. Iya generasi hebat nggih. Wo sing nyindeni ya Retno Purabaya sing ngendangi sampeyan. Ha iya. Matur nuwun Pak Dalang. Lurung apa-apa wis matur nuwun. Mriki rada nyerem Pak Dalang masuk arep medun ora. Nggih. Ampun dipun itung jumlahe ning minangka tandha tresnane Pak Dalang karo sampeyan men luwih semangat anggene dadi pengendang reog. Nggih Pak pangestunipun. Wah iya. Tandha dedetnya Nduk. Nggih. Sami-sami nggih. Ha nggih. Sok bar SMKE ning isi ya. Isi Surakarta. Wah sing ati-ati ya Nduk. Ayo. Wis dadak sami-sami wis. Pokoke selek kuliah ya tetep kudungan ngono ya Nduk ya. Jas ya nggih. Ben minangka tameng diri ayo nggih. Luar biasa. Kelangenane Pak Hariwur. Apa kuwi? Caping gunung. Ayo. Nah. Coba kaya apa nggih. Mbak Trihastuti Retnawati coba kaya apa ngene, Mbak? Ayo. Ora sampeyan ngono Pak Bupati ora rena penggali e. Lek gur ngrungokne swara sinden-sinden biasa iki Pak Bupati iki ora gumun. Iki tak golekne sinden sing terkenal dunia sampai akhirat. Kula isine Pak Yoyo. Hah? Isin. Sebabe apa mung sinden kok isin kon nembang? Mboten napa-napa, kula sakniki kan pun berubah. Berubah menjadi kata. Lah tadi turun tadi berubah lho Pak Yoyo kula. Terus dapat hidayah. Wah iya. Syukur tadi syukur aja. Dene wong iki umure saya akeh ora ndelungsungi kaya ula. Iya. Bareng dituturi dek iya. Ayo iku. Ngadeg. Ayo iku kaya apa jumeneng. Iya. Nggih. Pak Yoyo. Nggih. Aman lek ketoke apa kok anggap apa rekmo utawa rambut dadi aurat. Ora apa-apa selek nyinden tutupi ngangge helm, ora apa-apa. Boleh Pak Yoyo. Oleh ngono. Nggih, mulai besok saya pakai helm nggih. Heeh. Ning aja lenggo ning kene, ning ngisor genjot ya. Ayo sinden helman, ayo nggih. Sesekali boleh toh Pak Yoyo, ndak Oh, apa-apa. boleh. Pokoke nggih sampean bebas arep ngopo wae bebas. Variasi. Iya. Variasi. Langsung ya Ti ya ora apa-apa ya Ti. Nggih, langsung mawon. Langsung mawon ae. Kula seneng cepet mawon Pak Yoyo. Soalnya izin kali Mas Joko niku. Pundi Mas Joko? Mas Joko kelenteng. Oh, alah Mas, ayo nggih. Napa Pak Yoyo riyen Pak Joko riyen diunggahne? Kan ngendang no. Oh nggih. Sapa ngerti iki ya lulusan SMKI ya mbiyen. Monggo Mas Pak Joko Joko. mriki Mas Joko. Wah, mumpung petuk lho nggih. Sampeyan sindene to adate ya sampeyan sing ngaturi. Nggih. Ayo. Mas Joko kelenteng monggo katuran pinarak. Nggih. Engko nek gak sopan gak dijak meneh lho. Ayo nggih. Mas iki. Monggo. Tak ding tak cilik eram. Ayo. Cuwilik uwireng kemaki lho. Kuwi dalang saiki wis dadi dalang senior Ngawi. Nggih, Pak. Niku pun kados Mas kula dhewe. Oh, ayo nggih. Ya coba kaya apa niku apa-apa apik yen Mas Joko kuwi. Ayo nggih. Ngendang apik, ngrebab apik, mayang saya apik. Ayo. Ya megur tekone sing tekone ya apik oleh panjenengan ndi putu kok. Ayo nggih. Coba kaya apa? Ya Mas, monggo dikendangi cara ngendi? Ayo nggih. Titik wis siap Mas Joko. Sampun siap. Oke, monggo. Ya. Nek jaman berjuang njur kelingan anak
Dirgita Winodian, ayo bekto tulung agungan langsung aja ayo. Oke, ini penggemar Sinden ayo. Ayo menyat. Inilah Den sawah.